Awan-awan mangan pantal. Lho iya. Sopo? Sing gantimu sopo? Sing gantimu sopo? Wong ngepe ganti mangan. Awan-awan ngepe pantal mlebu kamar nyangkeng kukusan. Dadi prawan ojo cengkal-cengkal jake dilamar juru kunci kuburan. Ngono-ngone ku pancen yo bener. Tuku petek diwadahi kiso ditinggal porik ngentekno kloso. Supaya awake sehat gak gampang lara. Mas yo lara karingan kudu dibiasakno sebab kesehatan iku sing paling utama. Iya yo jantung sehat istilah zaman saiki ngulinakno jalan santai uga lare bagi. Perlune kanggo ningkatno kesegaran jasmani mulane tuwa lan nom ojo sampe gare ayo iya yo. So rasa bandino olahraga babarengan karo tangga-tangga supaya kaleksanan sing dicitace dakno. Kayak bareng ini mandek Yesus iki menggorem rem angin nih bang larek ya gak apa-apa yang penting hompak lantai semandek ini rek terus ya apa Melayu tak ya apa lho karuane aku lak kan nuruti tok ae ta ya apa Mandarin oh ya yang ngerti Mandarin sing ini lho Mama yang kue ngono. Ya rek, nek ngono ya, njaluk Mandarin. Ayo tak turuti, terus ya. Ayo. kintel cak gedhe wetengi
isine mbako kalambi ireng kemitenono polong-polong ngecak iku sulamane peno seneng sang samangono nek dijak wong karing aplone ana kelenteng cak dicocok pite rupane ganteng gak gablek duwe anyar kok bolong-bolong aku tau kenal arek wedok ayu bareng tak lamar wis dipek wong mancing yuyu nyang kali porong gasir sing ayu kenek sing kempong numpak sepeda pedot setire HP-ne nabrak motor gandengan cari si cinta kok ngelirik liyane ngono iku locak moto pikulan sepatu yang pasar genteng anake wis turu bapake ngoyeng wis lepok sawangane ngene rek tapi nek gak belajar nyawane yuk bohak gak iso lho temen lho kan iso cara Mandarin lho angel rek temen angel tapi nek kon gelek blonjo nyang yuk bohak mesti iso kon ngerti gue peknya tampo gua gue peknya tampo gua longgo suwe sampe cengeng gak atik suguhan iyalah abar arek repot aja nih ngene salah ngono salah wis rewel PN aku mau babale rewel ae aduh apa hai ya oh jiso papa opo ko sinao bo be opo dik kendaraan model kendaraan nakal kon niku papa dari mana kon ngomong apa kon iki ora jare ngomong ngono wingi sampe intel ngawur ae kon niku teko ndi bener anggepamu lho perasaanmu ya apa saiki bare aku ya apa sih perasaanmu lho nek aku ngono Bas nek kadung cinta ya cinta Bas nek bener gendamu aku lha ya apa engko gak cinta muramuring bener dulu ya dulu sekarang ada bedanya jangan dicampur aduk ngono ojo dik dulu kereta sekarang bendi dulu cinta sekarang bendi gak iso bener iku dulu cinta sekarang benci nah lak ngono tukon surat ngono aku tukon surat nek benci lho nek pernah njaluk surat gampang ngawur tapi aku mesti pesen ambek sing kene dhisik sapa sing kene sapa kene sing duri ngawur Mursia sapa Mursia sapa kon niku lah Mursia sapa Mursia bojone Kalil ngawur wong tak kandhani ya iya jangan selalu marah-marah. Oh, waduh. Iya, terus. Mbah bilang. Iya. Kalau selalu marah, iya, terus. Iya. Jadinya lekas tuwek. Oh, pokoknya gede. Kak ngono. Kau sangat anakmu dah kon wuru iku. Iya.
Ya nek Agus anakmu. Sebab peno gak duwe dasar ngono tak kandhani. Nek Agus kudu kon sekolah, nek sekolah bisa di wong sing pincang. Ngono. Oh ngawur ya takno. Wong sembarang kudu dipelajari, Bas. Lah buku sakmene iki prasa penapa iki? Sik Delon. Ini iki delon. Lu Ya, iki bahasa sembarang iki. Wah, bahasa apa iki? Lho Mandarin, Jepang, Nippon, Tokyo. Tropico ngono. Ngawur ae. Lho, gak ngono Dik ya? Iya, ngene. Ini ayo tak kon. Lah nek gak ngono ngene ae. Tiba nek ngene engko ngawur ae. Ya wae. Aku nek ngrungokno suaramu lho Dik ya. Heeh. Awal sampai akhir suara kok roto. Ya. Gak ono mbrenggole. Gak iso kecantol. Dadi oh ham-ham tok ae. Tak rungokno Bas peno iku. Suaramu kok enak, roto terus napasnya kok panjang. Lho. Terus iku ya apa? Asal bibit Purwani. Asal bibit Purwani. Oh, tadi pernah gue kepingin. Iya. Supaya suara penenak. Heeh. Iso ngebur gitu. Iya, iso ngebur. Jajak nggak iso ngebur. Lho gak ngono. Bahaya nek iso ngebur bener. Iso ngebur. Lho gak ngono. Aku nek iso ngebur ambek safari mancik. Ngono lho. Bon-bonan safari lho. Oh, kan iku ono safari apa ngono. Wah, kok Bisa ngerti kata belajar ngitung ngono wis. aku nek masalah ya apa carane suara saya. Carane? Iya. Lah satu, Ya, kesehatan. Oh, dijogo ya. Iya. Terus untu kudu jangkep. Wah, gak iso Dik. Iku menyinggung peranaan kon. Lho kok nyenggongnya apa? Nyinggung perasaan aku kon. Kok iso? Iso jangkep ya apa tuku bogang. Lho lah berarti wis gak iso suarane gak enak. Lho gak ngono ku tak tular nang kanca-kanci. Oh. Kanca-kanca ngono lho. Konco-konci. Kanca-kanca ngono lho. Sebab nek untune rapet, suarane metune iku teratur. Oh, gak ngowos. Iya. Oh, iya. Tapi mindone. Iya. Gorokan kudu halus. Oh. Nah, Wah, ngalusno gorokan iso. Jawabane. Heh? Bisa halus jawaban gorokan. Takokno kanca. Oh lah. Gak iso Mangan mungkin. kudu teratur, mengandung vitamin-vitamin. Oh, vitamin apa iku? Ya A, B, C, D, E, F, G, H, Y. Sekolahan niku ah. Kok model kon niku takno. Suarane cek enak, Bang. Oh, cek lantur ta. Iya. Terus skalanya iku diatur ya. Setelah saya aja takon iku, sepeno mikirno nungko loro nungko telu ngene lho. Kulo tunggu ora tak kon iku. Kon iku Mikirno ngepur barang. lho nek Ngepur gak pantes ketuwek wong. nek lho kon iku kok aja ngono Dik. Nek iso ngepur kan enak ya bapak yang ngepur lho Dik. Kon iku ngawur ae. Bagekno nyangane generasi muda sing nom-nom bagian ngarep bagian Iya. Penuh gak usah mikir teko kono. Iya. Salah. Masih pernah iso gak kira gak dikon ngepur bar karto lho. Wah, murah kon iku. Agak sesuai Dik. Hanya dibatasi sekian saja ya. Karena saya ini repot, tapi sekarang saya akan bisnis. Bisnis. Penuh balik bisnis ya. Loh aku kan duwe pabrik aku. Mosok bisnis petang dino pakane pancet ngene. Loh, pakane 11 kabeh. Pakane 11, kembar 11 kabeh. Bisnis sepatu ono cok sandalan ngene bener. Sepatu ono ongkep dik kok ngono. Lah nek metuki pedagang-pedagang gede mosok sandalan ngene. Ya liwat telepon lah bisa ta. Iso telepon. Oh tak bel kring. Terus dari siapa itu? Oh dari saya. Siapa itu siapa sini ngono kok. Sampai sini. Si, nek peno iso telepon coba sih. Telepon mbak aku ayo. Ya. Umpamane iki peno nyekel telepon. Ya, nyekel telepon. Ya. Terus ono suara kring ya apa? Ya. Peno cekel telepon. Ya tak cek. Terus? Halo? Heeh. Siapa itu? Saya Saya siapa? Sidik. Dik, apa nanti Dik? Lah sih tidak konco gua. Oh ngawur ae. Apa nang Sabtu ya, Dik? Lah apa sih? Iku apa kirim roti ya apa? Lho, siapa? Lho apa sapa? Oh, Dik. Lho, Napa nduk bapak? Kartolo. Koncine ndek koncine. Sapa pasti Mas? Anakku. Anak peno? Anakku. Mosok sih? Masalah masih itu kita anak. Lho lha wingi lak omah dhewe-dhewe. Omah kok dhewe-dhewe? Iya tak kena omah kan dhewe. Iya. Oh sugih, Dik. Oh iya. Tadi pikiran anak cek mecah dhewe ngerti. Kan digolekno omah dhewe. Ya nglumu-nglumu lek ngene iki. Iya, nek mulai dhewe. Anek kon anak Basman lho ya sing sabar ae. Iya. Sojo dik mikirno ngono-ngono ngene iki. Iya ta? Aku ya nggugone omongane ning gini dadi. Kan Ini semua Ning gini ki bojone Cak Uwat. Oh, ngawur ah. Pak koncine ndi koncine? Kunci apa ya? Loh. Kunci kontak.
Waduh kok iki apa sih lho? Ya apa bebeke? Lho kok bebek sih? Lha pada bebeke lho. Oh, ya mah bebek ta. Sing digawa arek. Nah. Roti ya. Oh, roti. Ono bapak di pabrik roti. Waduh, gak ero lah. Ono sing atas roti kalung. Lah, kok lho roti kalung lho. Lho sik ta, bapakmu nggih pabrik roti ya? Roti. Lha wingi kok tuku roti. Oh, ngicipi ulah. Kok lu tuku roti apa? Roti tawar, roti manis, roti asin, roti sepet. Roti asin iku kabin ngerti ya? Lah iya tapi ono dhewe carane. Roti tawar ono, tawar menawar gini ya. Tawar menawar. Ngono ya. Oh, ya apa sih tawar menawar ono bandrol harga pabrik lho. Omongno karo tonggo-tonggo Iya, peno, lek iya. perusahaan roti gede kok. Masalah ya. Saya nggih roti sak gunung. Sange, nggih kejutan deh. Lah nek ngemot tumpak nopo? Eh? Nek ngemot. Ya disetipno. Kok kepacek lho roti sak gunung lho. Oh, Lho jare ge pameran. pamer ki pameran. Bener, Bas. Iya, iya, Kadang-kadang ku ono apa sepeda digudekno ngono iku apa, Bas? Iya, iya. Ngono iku. Kadang-kadang ono, tapi ono langganan sing ngajak gomblo. Waduh, gomblo kuwi mesine roti kismis. Lah wong mangan roti lho busal-busul ngono ya. Gomblo gak dimut. Gomblo iku awet terene. Lho, Pak. Sik ta, lah kok dimut. Loh iya. Gak dikecapi. Luaran gak dimut tau wajane kempong. Iku gomblo sing ndi? Gomblo gupeng iku Dik. Oh, goblok Sing gupeng iku lho. Lek sing tukang patri. ngawak. Wah. Sing gupeng lemu iku lho. Lah lek sing Layar pecel dodol sego pecel. Iya, pekai pemborong lho. wis tuwa ta iku. Iya, iya, iya. Iku ponakane bapak iki. Iya. Nisanan. Onan. Kan irunge kacek gak sepiro barek kono. Lha apa kok. Tapi gede kono, Pak. Iya, Sing nisanan. irung kok timbang dik kon ketano. Lek sing Mas Gomblo sing penyanyi ku karo aku sik mindoan. Lek sing Gomblo gupeng ku misanan. Misanan? Bapak tau kayak sepatu pisan. Oh, kok iku Lho, iya tapi suka sepatu pisan tak kon iku. iku sajane ngono gak dikeki. Apa? Ya saking nemene bapakmu lho. Oh iya. Gomblot Pak nggih sepatu dicoplok. Lho, cukup barek aku mbah. Yes kawin cak jare ngono. Pak meneng kok ojo ngrenek. Yo, bener di pabrik roti iki lho menik. Kang ngono sih lah ya. Bapak iki duwe rencana apik. Soalnya apa sih pabrik roti sampe gedene ya. Dadi kendaraan udah sampai macet. Ya ta? Bagian kirim dhewe, Iya. bagian rumah tangga dhewe. Sing penting kono ape tak tukono anu motor. Mono. Ngomong aja cepet-cepet ta niku. Montor ngono lho. Motor kloneng. Kanggo lek Kayak ubah apa? Iya, bakaran. Motor kloneng. kanggo jagani. Pabrik, kayak kobong ya. Pe bapak kobong. Pak, kok iki Pak kobong. PMK carane. Aku saiki aja tukokno montor sing model-model. Apa? Jaluk sing larang lho. Jaluk kencono lho, Pak. Wah, kereta kencono rek. Lah ono masih ngawur ae. Wong tuwa ya apa sembarang cukup Oh, iya, Anak iya. jaluk sembarang turut ono. Ya tak turuti. Nek perlu jaluk pati ya turut ono. Lah apa arek ndolek pati ngawur ae. Iki nonton ya. Iya iya iya. Ono mentega wah wis sampe karat-karit. Iya. Murtego ya. Iya iki lanu giraup. Hei. Oh, muteko ke raup. Makane teko kadon guilap ngono. Enggak bapak iki. Iya. Yo siji karo biyen. Oh iya Cuma wis rontok ram. Lho entuk apa niku? Pernah zaman petih ae ta, Pak. Lah apa man pete iku wong dilalap kok. Sesuk gak ono pedang krongan meneh petih. Disetip arek-arek lanu mringis-mringis. Waduh wong sugih kono ajine rek. Kono ajine wis sugih kaya aku ngene iki. Kan ngono, doyan lalapan ya gak apa-apa, tapi dibatasi. Iya. Iya. Pak pegawene kurang, Pak. Hah? Aku apa? Aku apa? Yo golekno. Ya, ngene. Ya wis kado pabrik iku. Lah ya apa? Cukruk bandare. Wong potonganmu koyo ngono adakno. Loh, lah mari ini Bas. Kon saiki gak ngurusi arek kono. Yo engko kunci kontak ini kene. Ngono. Sopo nggo Iki mana? Iya, iya. Gak cocok dik kon ngawur. Jare laci ngono lho. Duwe laci ya? Duwe laci. Duwe sorokan. Sorokan. Ngono laci. Sorokan kono lho. Lah apa nggo kunci kontak iku. Iya, iya, iya. Tonggo-tonggo jan rono kabeh kira-kira sak kampung. Lho lah kan aku garap rotine. Ngawur ae kon kota. Gampang. Aku sik nunggu arek iku lho. Arek-arekmu aku. Ngoten. Wis tak tinggal ya. Iya. Pak, iki lho tak sampeyan. Wah, lah apa jangan di bapak iku ono Pak duit. Ya duit setorane gawon. Iya, gampang. Nek gawe tak gawone. Iya. Tak gawone kan. Aja dik. Timbane ilang ah wis Kuwi ae. apa sih? Lah kon duit. Sing ndi sih? Duit sing ndi? Lah kon gawe iku apa? Setorane ndi duit setorane lho. Oh, di sawani kita. Ya kon gawe-gawon lho, gawon. Iki tangan tok. Iki lho Pak. Iya. Tinggali. Iya.
Mbok anak jeragan ya apa? Tuh, dompete kandele. Masalah rek. Mbok nomor induk Umbah-umbah aku iki. Ubah-ubah. Tadi ya. Ya. Ya, hati-hati lah. Waring ngewangi aku, tekun dari iku. Mandeng anak bener. Duh, ya. Apa niru ibuke ya? Loh, gak kayak Niru ngomong. bapak. Kan niru bapak ya sembuh. Kan gak mulia. Loh, mana? Dah aja deh. Iya. Monggo. Anu temu tanglet. Nggih. Nggih. Griya sampean pundi? Oh, mriko nak. Sing ndi? Nggih, sik tepi nak. Sing tepak lho nek ngandani wong lho. Lho, kan Anu, apa? niki ambune kaya wong sugih. Oh, nggih. Nendel ambune. Ambune pengu. Panjenengan yang sugih ngeten iki. Ambune pengu nggih. Kae nek arek ngomong rek. Mboten modele ning lho kok Nggih. ketara. Halus. Bas, pernah tau kenal hari? Durung tau kok. Duyung. Itu apa? Durung kok doyong. Lah, kon tau kenal ndak? Sampeyan apane, Mas? Kula. Nggih. Kula palike. Kok pali enik? Nggih, malah sodik ngono. Kanca nak kanca. Oh, nggih. Kanca. Anu, Pak, kula padhe anu Napa? kados. Pernah cicil lebas ana Gak ngono kopo. Nek aku ngomong keliru dipicicili ya. Delan awan niku lho. Nek aku ngomong keliru digoyo ketularan. Karena padi. Anu, Padi. bersungkan-sungkan. Pungkur sungkan-sungkan sampean. Pokoke napa kat sampean ngomong mawon. Iki nek mboten turuti kula ketakan niku. Kon niku. Nggih pun. Oh, pun kuwatir. Anu nak nggih, kula ajeng taken. Nek sampean ajre mboten perlu adik wedi kali kula. Biasa bebas mawon. Mboten apa-apa ta. Mboten. Pun nguasi mawon lho, Pak. Ngene ndelok iku wong ya apa sih mau mripat Kenal, enak. Nggih. Nami sampean simpen. Nami sampean sinten nah? Kula Tini, Pak. Tini. Siapa? Tini. Pak. Waduh, Sinten? bapake. Apa? Dola. Siapa? Dola. Lah. Pak, sampean damel teng mriki, Pak. Sapari ya. Tini, Pak. Ya wis seru tak gawe-gawe. Gawe. Oh, jenengmu Tini nak ya. Nggih, Pak. Tini. Lengkapnya. Lengkape. Iya. Kastini. Oh, Kastini. Niki napa, Pak, surat kula? Oh iya nak ya. Pas Iya. ya. Oh iya Ada iya. suratnya, Bas. Enten fotone, Pak. Masalah fotone ya. Ayu nggih, Pak. Ayu. Iya ayu nak usah. Iki kok potret ngono kayak gini tepak, Bas. Dijajal ya. Iya, kayak ngene-ngene melihat. Oh, ngawur ae kon niku. Anu, Pak, kula pados pendamelan lho, Pak. Lho, gak Tompon tompo. ndi nggih? Tompo-tompo iki lho kon jeragane ta. Wis talados. Tompo gak tompo apa jari aku ta. Tampon. Ono apa-apane aku tanggung jawab. Waduh, ora apa-apa ya melayu tik kok tik. Gak tanggung jawab tik. Enggak ada pabrik ta, Bapak niki? Loh, pabrik. Roti nak. Roti napa, Pak? Roti napa? Roti mambu. Roti apa ya roti tawar ono, kismis ono, roti keju ono, sembarang. Campur nggih, Pak. Campur laran. Roti campur-campur. Bas. Nompo arek delok-deloken. Apa? Sesuai no barek-areke. Iya. Nek potongane ngene iki, Iya. bagian duit-duitan ngono lho. Bagian duit-duitan ngono lho. Tak ada duwian. Lah kok sing ngewangi. Entek duwike. Apa tik? Iki Pak ijazah kula enggak ada ijazah. Wah, Loh. duwe. Lho ijazah papat ngene. Rek, masalah. Lho. Kok gak nutuk SMA nak? Pak nggih notok Iki lho ijazah SMA ngene lho pernah iku Oh, kok. SMA. Kualik macane. Oh ya kuali Kuali. SMA. Nak gak keliru nak kon nyebut melok bapak nak. Lah napa sih, Pak? Sebab bapak iki bener pabrik tapi pabrik bukan pabrik besar. Pabrik cilik-cilikan, pabrik sederhana. Nek pernah gak wani nampa, tak tampa. Ojo dik kok ngawur. Lho gak iso. Ojo aku. Lho, pernah ragu-ragu ngono. Iya gak. Ngene ya nek melok bapak nyebut gawe pabrik roti, lakon tak dekek ngene kantor. Oh, nggih. Kantor Pak, ndi? matur suwun. Kantor pos. Saya digendeng kok digendeng. Salah, kantor. Aduh tak kantor. Goblok kuwi Kantor tak. penolak polisi. Oh, iya. Kantor dia tak. Yo kantor roti kan goblok. Gendeng juga tak do. Ngarep tamburi tak tengah ngono lho, Pak. Oh, wong ndukur. Kantore. Kata kantore. Akeh nak. Siji damel ngurusi perusahaan. Iya. Siji damel ngurusi perkiriman. Iya. Sing siji damel klesetan. Ini kantor wong remek iku arane. Dadi kon tak tekek kantor sementara. Ya, sementara nak ya. Kon iso ngetik nak. Saged, Pak. Oh. Tapi ndelok drijine, Iya. lincip-lincip. Nah, terus ngene nak ya, kon njaluk bayaran harian, apa mingguan, apa bulanan nak? Terserah mawon, Pak. Apa tahunan? Kok tahunan kok Ya dalu, enak, barek ngerapel ku. Ngerapel anune nak apa ku? Iku lho engko. Sing enak, iya ya. Iya. Sing enak tahunan ae, Dik. Lho, lah Tahunan. suwe Lho, iki. tapi dijaluk dhisik. Oh, nggih. Jaluk dhisik. Nyawit gaene males.
Wis ngene bulanan Biasa ae. Pak nggih bulanan nek teng kantor. Ya, saulan kon tak kek 250 nak ya. Ojo kuwatir nak masalah iya nak, ojo kuwatir nak ya. Mergo aku iki ndelok kon melasno ngono. Sakno nak ya. Ya matur nuwun nek ngoten. Iya ya, di samping iku nak ya. Wis dipikir ta Wis. 50 iku. Kon melu nyatek sih Dik. Di samping iku ya nak ya rene omamu ado, gak perlu mulih, kon tak kek kamar spesial kanggo awakmu. Oh nggih Pak. nggih. Sebelah Bisa, ndi? Sebelah ndi? Kon sebelah ndi lah kan ala ono. Lah, sebelah Kamar sepen kan ono, kamar sepen kan ono. Iya. Iki lak jajar telu ah. Iya terus? Ah sing siji adik iki. Iya terus? Sing iringane tanggonane Bas. Sebelah iki. Kon gane. Iya. Aduh, Napa Pak keselak Pak? lho gak ngono sing iri kan digon sedek tak bagi. Ngira jogon. Oh, Pak. dicatek. Pegawe anyar. Gak cocok kon nyampur iki atano ya. Terus nggih. Di samping kon turu ngene pabrik kene, wingi rumah tangga campur nak ya. Ya ayo sing tangan sing enteng nak. Nggih Pak. Ojo dikantongi tangan. Aduh. Nggih kula sanggup Pak. Tangan ojo dikantongi nak. Ya bantu-bantu nyapu nak ya. Oh nyapu. Iya. Nyapu apa Pak? Laut. Nyapu latar kayak gini lho. Nyapu latar gini lho. Ini ya. Ya nyapu latar gini lho. Mulane tak jelasno. Nyapu latar, Nak. latar tak halaman dalam. Yo halaman dalam kenek nak. Ngono lho. Halaman sampun trombone. Iya sapuna. Aduh mboten kuat Pak kula Pojokane nggak tok. geger. Pojokane tok. Oh, loro pojokane. dengken nak. Nggih. Loro dengken. Nggih Pak. Wis ojo nyapu nak ya. Nggih. Masak adang. Oh, adang. Yo Adang adang. beras. Gak kerikil. Yo beras nak. Macam-macam badang roti napa? Ketan, makanan Roti betul. lah pabrik wong kanggo pribadi yo adang beras nak. Nggih, dipususi Pak. Enggak buaan. Yo dibususi ngene nek gesek ini lho nak. Soale kula menate teng pawon Pak, kula niki Sano sekolah Bas. tok. Sano. Oh, iya gak iso nak ya. Sano. Wis ojo ati nyapu, ojo ati adang ya. Wis saiki umbah-umbah nak. Oh, mbak-mbak, kain. Gak seng. Umbah-umbah kaya kain nak. Taken sampean nggih. Iya pakai aku. Nggih, mboten napa-napa Pak, ngira sampean nggih. Iso nak ya. Saged. Kali sabun nggih. Gak ambek wedi nak. Oh, ngawur ya takno. Nah nek kon sembarang sawangan nyalut ngono wis ojo melok nyambut gawe ngene Kak. Mboten Pak, guyon. Oh, guyon. Nggih, saged mosok wong wedok gak iso. Pak. Sawangane wong dewok kok. Wong dewok. Ayo mangap. Aku iki Ayo mangap. Aku iki kopo. Oh, takno. Lah ya nek iso. Ditapa nggih, Pak? Iya, tak tampi nak ya. Nggih. Nah, saiki Ya kon tak terno nggone karo iki. Iya, Ya apa? tak terno nggone ya. Nggih. Lah durung nggone ya. numpak becak mek kon. Iya. Amblas arek iki. Potong terongoan ngono kok kon iki. Kok kawaten sih Pak. Iya, bathukmu lho, bathukmu. Kira pun kabeh aku Bas. Bathukmu setengah nunung bathukmu niku. Pikiranmu maju tapi ya iku amblasan kon niku. Lah aku mosok ngene-ngene sih, Bas. Ayo nak. Monggo bareng. Ya numpak motor Bareng motor tak, lho. ya. Oh, iki motor sampean? Ojo, iku gembosan motore. Motor kowe. Mbak, motor apa iki nak ya? Nggih, Ayo cek ya. kula Nyambut gawe jeragan pitik. Ya jeragan ndok. Kulak pitik. Lah omongi majid iki. Kulak ndok nang gone Jember. Tak tumpakno sepur ndok krong kranjang. Bareng nang gone sepur krungu rame-rame ndok tendangi wong pecah kabeh. Jaga keamanan. Aja sampe ndoke pecah kabeh. Kari sak keranjang tak kurep ya mbek aku. Sepur budal teko Wonokrama. Ndok tak junjung netes kabeh. Sangane tak grem yen ndarane. Wis panjenengan nyambut gawe iki ya enak ya gak enak. Ono rugi. Loh. Ono nek golek pitik, Ono katrol. Oh, kuat. Langsung proyek dah. Jare jerakan pitik. Iya lah. Kon kono pitik mati. Oh, ngawur ae kon niku. Lah apa pitik mati kok. Urip-urip, Pak. Pitik talkun gelem. Pitik talkun. Gak kena digawe soto iku. Gak ngabluk kon. Lah, Gegedan pitik. Kok pitik takon. Kok pitik biasa. sekarang apa tambah banter. Lah kon pitik talkun kon. Lah pitik apa? Ya pitik Jawa. Aku nek kula langgone Kediri. Ono pitik gak pitik Jawa, Gel. Heh?
Pitik gak petik Jawa. Iku lah pitik kayan-ayanen. Pitik gak sampe Jawa kono. Lek kepinginan nang Blitar akeh, pitik walik sapa kebon uwak sak. Iku nanas. Olah pokoknya badean iku. Oh, pitik wali sapa kebon. Lah ya kula nanas lek diagak pitik bangkrut ya kula nanas. Iya, aku gak mesti loh. Kula jangkrik barang. Ana wedhus domba kuwi. Wedhus domba. Aduh, wedhus blendingen. Tapi sembarang kok kulak ya. Lho sembarang tak kulak aku pokoknya ndising payu. Roti lho. Roti ya tak kulak. Wah. Bapak iku jerakan roti. Roti? Heeh. Aku nek ngono gak kulak njaluk apa lho? Aku bapakmu dhewe ae lho. Iya, Njaluk. iya bapak dhewe ae. Oh wadah. Misan njaluk aja siji loro nggawa truk ngono. Ah, ya ngono do nrimo. Ya marun tak gekno omah. Hah, bagus. Api atimu lho kon ngono. Iya. Iya. Marun tak cancang tak pathoki. Wah, kon niku tantane gak enak. Ojo njagakno ta. Iki ngene Cak. Iya. Beneran pedhuk peno. Bapak dadak nrimo arek wedok wayu. Waduh. Gawe anyar. Seneng kon. Kene kepethare wedok lek irungmu mekrok. Kok pada nambah awakmu dhewe aku gak kira kan. Waduh. Gak kira kan wedi. Iki melok kamela kon ya. Terus apa aja? Gak ngono sing tak maksud iku. Iya. Bareng ana kono rong dina lho, dadak arek nang pasar. Terus? Ya. Kula glepung. Iya. Glepunge roti iki. Njupuk glepung. Lah ya cukup glepung nang pasar. Dadak ana pinggir kali ana arek bayi digomuli. Mesti nek gak digomuli ya. Iya. Terus dikono kantor polisi perlu dilapurno. Heeh. Dadak saking wedine terus digomuli dianono diaturno karo bapak. Lho digomule Diaturno Romo. Wah, apa omonganmu kelinci pendiaturno, digomule ditukno. Oh Surabaya lak ngono ditukno. Lah terus bapak curiga. Curiga bapakmu? Jare niku anakku jare. Oh, sangkakno kon niku hubungan gelap ambek apa? Iya. Pembantune bapakmu. Sadurunge arekku mlebu rono dipikir aku hubungan gelap. Saiki arek wis lahir. Iya. Edok-edok golek penggawean perlu nek kumpul balik aku. Dadak tuduhane bapak itu begitu. Wah. Ayahmu nuduh begitu. Tapi pancene kon gak berbuat ambek pegawai bapakmu ya tolak ngomongi bapakmu. Lah saiki ngene ae. Saiki akonono mari sementara rek. Akonono lek bojomu. Lho kok ngakoni ya pecah gampang arek iki. Engko tak kei dhuwit. Aku dhe bojo hari ini. Ngakoni tok ngono lho. Kabeh anakmu bek niku. Iya. Iya, anakmu bek. Akonono tok tak kei dhuwit perlune. Arek iku lak saiki diusir karepe. Lho, bature bapakmu diusir. Iya. Lah karep cek balik rono maneh sakno ya. Lho, pamane gak balik rono? Sakno ya. Sakno ya. Oh, anakmu. Anakmu kon niku Lah karepmu bayi ki takoni anakku. akonono anakmu. Mesti santolo ngene ae. Bayi takoni anakku. Iya. Lah bure bapakmu tak rabine pisan. Lho aja Cak. Oh, anakmu lho. Anakmu. Aja, ya lek awakmu iso nyukupi. Wong Upamane saiki kon wis duwe bojo. ya Iya. soalnya rumah tangga lek paduan jiwa. Iya. Cinta pada cinta. Aku pamane cinta ambek bature bapakmu. Bature bapakmu gak cinta ambek aku. Iya. Lah kuwatir nek kon nyiksa batine Iya. wong wedok. Iya sakno. Tapi cinta gak cinta tak urusi dhewe. Wong iku tak rabi. Lah apa kon wong jaba melu urusan cinta bojoku? Iso kono tok mari ya. Tak rabi gak le? Aja. Anakmu. Anakmu. Lah lek arek iku kok rabi lah you lastriop. Wis ngene, Iya. tak kei dhuwit 50.000 akonono. Perlu arekku cek tetep nyambut gawe kono. Lah ngono aku tak budel. Tak budal lah ngene bapakmu. Iya, Iya. iya. Akonono warani ku lek Bayi anakmu. iki tak akoni anakku. Lah arek iku warani Lah, arek bojomu. wedok iku tak wara bojoku. Iya, jelas ya? Iya. Ah sakno rek. Ndelok pene ku sakno nyambut gawe kesurang-surang ngono ya. Iya. Ngomong-ngomong iki kae. Curang-curang. Lah apa peno sapa Gunung Sari ya? Hah? Yenane jare kelep. Lho, aku ndelek wong kalap lho. Aja golek wewean ae. Lah apa wae ana kanca dhewe sing kelep nang kono. Iya. Ketok irunge tok. 50.000 ya? Heeh. Engko tak tambahi. Aku nang bapakmu ya? Iya. Tak koni bayiku anakku. Anakmu, lah, arek wedok iku bojomu. Tak wara bojoku. Iya. Tak rabi temenan. Oh, akonono tok ae kok. Oh, anakmu. Sokran iki kandhane. Wah, iki ya apa? Lho, numpak becak. Kan. Lho. Sokran. Waduh, lah jenenge bure bapak sapa? Durung tak kandhani rek. Waduh, lak mencel kabeh kok. Anake lanang wedok gak tak kandhani. Waduh. Lho. Iku apa arek? Tin. Kon lha apa? Napa Mas? Kon niku yo ngono nggih perkara ae kon. Kene lho. Perkara napa
Napa sih? Sampeyan Pinggir tengen. Kulon ki pun bengong lho. Senenge ngomong kono kiwa ae. Lah sampean desek mawon kula niki bingung. Rodok maju, kupingku ki dublek. Enten apa sih? Kon iki apa nu bayi kok gemule kon dadi perkara kuwi. Lah nggih karep kula niki sakaken, Mas. Mboten ngertos nek bapak niku murang-muring ngoten. Sakno tapi efek iki lho. Efek napa sih? Efeke lek dianu bengung. Efeke nang aku. Son niku lan. Trimakno aku iki berbuat marek awakmu, men lak serana nang bapak polisi lah apa kok muleh. Sampeyan niku tiyang pundi? Ya wong kene, lah kok muleh lah apa? Lah nggih karep kula niku sakaken. Lah sakniki napa koyo Ya ngoten iki. bapak muring-muring kuping jopopong gak karuan iki. Pokoke lah mboten sih, lah mboten anak sampean sih. Iya tapi nyatane saiki aku dicurigai karo bapak. Kon mesti kate diusir. Kon malah mesti dikon nyingkris sih. Saya ngulak bulet ala abot aku kon. Lho, lan apa abot sampean niku? Wah kon dadi perkara jane aku. Aku bingung mboten enten sing kula jujuk, Mas. Jane sakem. Oh, lah wong ngene aturane carane. Oh, wis jelas terang terwoco nek iki aturane. Lah ngono budal emang klebon orang-orang, Pak. Rundingan, semayan, koperensi, sanusi, siap to, Mbok. Oh, mulane enak. Apa sih, Pak? Apa-apa kapu takon kon arek iki. Mulane kon sik prawan nak ya umurmu sakmono, dadak kon lancang. Terus ya apa kok wani gandeng-rendeng kan nggo bayi. Anak sapa iki? Anak sapa iki? Lho niki yogane tiyang. Yogane tiyang. Sapa ngaran anak orong-orong? Lah nggih lah sampean curiga kali sinten sih, Pak? Wis irunge kaya aku irunge arek iki. Lho. Irunge kaya aku iki nek gak oleh kartolo gak pantes iki. Lah napa sih, Pak? Mboten sumpah mboten. Lah nyatane kon takon hubungan glepung, takon setor kene perang trek, mule-mule nggo bayi, nek gak anak kartolo anak sapa iki, Mboten kok, Pak. Kon kok lanci yang kon, Halo. Apane, Pak? Sing kok tengeri ku apane lek? Irunge kok dadak aku irunge. Wala, irunge lah mosok ro wong ana padha gae ta. Iya tapi irunge jungkel Padha Kupinge loro kupinge yan. Lah iya, tapi gak mungkin lek anakku. Wis saiki ngene lho, nek kon tetep anak. Ini desa kedodo perkara iki ya. Aku rumah saya ISIS. Isin, ya. Sama kedodo perkara iki. Soale kon tak tolong cukup gak apa-apa. Pokoknya dino iki, detik iki, hari ini, hari kiamat, ya. Pokoknya kon saiki kudu oret pergi dari sini wis. Sampe sida ngusir kula. Wis tak usir kon. Aja nang Sampe kene. sangoni. Lah apa nyangoni kon wong kon salah? Bayaran dhisik sing setahun iki lho. Iya tak bayar nek. Nglu, grobiak. Wis. Napa grobiak ning, Pak? Napa? Mbok kono apa? Kon dikontrak setahun, wingi ket mlebu terus marung iki dikek bayar setahun meneh balik maneh, Dik. Ya. Balik gak iso. Oh, ngawur. Ini kira kene kon terus. Nggih, Pak, nyun Pak. Gawe contoh jelek kon. Lah napa? Bapak itu kan lihat-lihat toh, Pak. Kenapa? Kenapa? Itu siapa itu? Ini pembantu saya. Nah, makanya kan kasihan. Tuh. Siapa kasihan? Gak salah, Pak. Arek iku nemu bayi no pinggir kali. Oh, mustahil. Mustaman, Mustaqim. mustahil. Oh, arek mus-musan bulian. Omongan kok sidik kali ngomong. Mus-musan dadakno. Ayo sing bener mustahil lah apa mustaman mustaji barang. Wis saiki ngene berarti peno tega karo aku. Tega mentala. Iya nane mentolo sebab kon iki mbusek namane wong tua, ngerti kon? Terus kape berbuat apa Bapak saiki? Saiki nek perlu kon ngira pisan wis kananan gak apa-apa. Kok manis kata-katamu? Yo pareke wani nyarek. Waduh sik wanine wong tuwek kon. Ya lek peno gak ngaku anak mergo perkara buru iku. Peno nuduh lek iku panjenengan lekku. Iya. Aku tak nyingkir. Iya nyingkir nak. Nyingkir. Sik ketunggu wong tua kon ngono le. Lho kuwalik. Wah, bapakmu ketunggu wong tua ya apa sih kon niku? Lho bapak niki sapa sih? Lho bapakne aku. Oh. Rasa aku. Sementara iki bapakne aku lah meneh buyar. Dadi kanca biasa ngono lho. Nek kon nyingkir nek perlu motor pilih motor iku. Motor sapa? Mbok motor sapa njaba iku. Lho Wong motor loro remek kabeh kok dijojokno. Yo nyingkir aku. enak ngono wis. Masih gak nggodhek gak apa-apa. Ditenono. Apa ngancam kon? Gak ditenono kon. Apa? Sing hati-hati. Lho iya tak hati-hati jane. Ha iya. Wis tiba. Ya, Oh, anakmu ah kon. wis tiba kon ya. Balik Cilono kon. Ciloko kon ya. Ya, aku bedal, Pak. Arek aturane kaya aturane. Oh, nek gantenge ganteng tapi carane gak ngono. Wah, arek kok gawe karepe dhewe. Wis, tolone ngene gak apa-apa. Sing penting tak atur pabrik iki.
Tambah tahun derajat iki tambah ceblok. Biyen niku wis nyambut gawe enak-enak nyambut gawe dinas. Bareng nyambut gawe dinas leren dadak dodol bumbu. Wis gak apa-apa. Pancene oper haluan. Bumbu kula isu aku nang pasar Keputran. Brambang terasi Lombok tak dol awan-awan. Bareng kabeh wis komplit jam 12 budal tak dadi sambel. Wis saiki dodol rokok, rokok ya ngono. Ri, Pon. lali ora. Siti. Wah, Iya. sapa ya? Allah, bosok lali Riri. Sapa? Oh wingi kon nyang omahku ketekno sego di pawon. Mosok lali Siti kancamu dhewe. Oh, ala Siti. Iya. Dodol apa? Rokok. Pak-pakan. Oh, waduh. Maksudku ya pak-pakan tapi sing tuku lho. Eceran terus. Tak coba situ ya. Yo. Tuh, wis dalar. Korek Nek nyoba wis pakon iku. iki lak eceran sih. Ya tapi nek situ iku badine piro? Lho, lak situ- eceran tuh situ lah gak apa-apa. Ngomong-ngomongane akeh lali gak bayar. Sik korek. Gila. Riri, Apa? sik tari. Sing jes niku aku takon. Lho. Aku kan menghormati kok. Lah mosok korek durung sampe teko tanganku. Niku macem-macem tok kon niku. Oh iki kan awak dhewe iki ya wis Waduh, langsung enak dibanding ya. siji barek rokok liyane Ri. Siji. Banding nek disumet disedot itu beluk Ri. Iku duduk beluk iku. Lah apa? Marmoji. Mulai biyen ya beluk iki, Dik. Enak ya. Duh, kon dhuwitku menyandir rek. Waduh. Piro Niku siji? situ iku 75. Hah? 75. Botol lecok murah-murah ta. Badine piro ngene? Lah iya, badine gak sepiro. Lah 75 aku lak piro? Golek selawe. Badi alah. Sampai 50. Kok tibane ya akeh badine. Tapi kira badine 10 tapi tibane Loh. badine 50. Nek gelem ya tukune gak gelem ya wis. Iri masa. Sak glenter 75. Iya, tapi rasanya kan siji. Kok Siji enggak, campuran siji. tak asli iku. Gak siji enggak sih. Dadi loro. Sisan ya? Heeh. 150. 150. Meneh mari duwe ya. Wis gak iso. Kok iso Kalau tak meneng balekno apa? lho, tak sumet situ lho. Ya iki tegesan kon balekno. Lah oleh tak Lho nek gak. balekno sak kilo gak apa-apa tegesan. Lho lang. Ngomong ngamuk Jarimu sih meneh gak dibalekno. oleh duwike. Wah sini ndi kan. Lho, wis disumet. Wis pulpen mah tinggal pulpen. Pulpen tinggal. Apa pulpen iki? Iya. Lah iki wong linci petok kalau jero. Wah, kok niku pancet ae kok niku dik kok niku. Durung kali pernah wis aku. Sapak. Mesisan Ya utang gak sapak ini. siji. Gue nang golek aku nduk tikul. Lha iki. Ono wayang ya dodol wayang-wayang. Kalau kan total ada wayang-wayang ngono. Iya, aku yang ngiras-ngirus. Jare kon kok ya main niku ngono. Ya kadang-kadang iku ya dodol ngene. Katalog kartolone ono ya dijak. Lah iki kan tempat mendaya. Oh, aduh di safari. Iya, iya. Waduh luceng, Dek. Waduh, ampun pengen. pitu tiange. Oh, iso ae kono Ya iya. wis ngene Ri ya. Iya, iya. Sapak pira iki berarti? Iya, biasa ya kira-kira dhewe. Meneh ya, duit Hah? ya. Meneh wong gak nggo duit. Meneh ta? Meneh ta lah. Iya, iya, meneh nek gak iso anakmu kok nang nggonku ya. Lah arek sekolah. Tak tatake. Sekolah ya arek wis pokoke eling lah pira sak pak Iya, Ri. piro? Mos aku mbujuki kon sak pak. 600 sih sak pak. Iya meneh tak 1000 lah. Kon. Ya. Iya, iya. Wis ngono. Arek-arek lah kedudak. Lho korek emang korek selawe korek. Lho korek gak embo ta? Lho, embo ya apa sih kok? Padane biasa bumbu sak pak iku embo. embone korek situ. Yo, korek dhewe, rokok dhewe ngono lho. Ya misal rong pak nek ngono. Ya, telung pak. Gak sak grosisan ta. Nang bayar tahun Mana mana ya? repot kan niku, eceran gak oleh, sapa gak oleh, rong pak gak oleh. Sing dodol sesuai blender. Ya sak gros pisan ngono. Ya sak gros. Ya. Gawen sih ya. Dikarwani totalane ngono lho ya. Iya, iya, iya. Berarti piro? 7.000 ya? 7.000. Wis meneh lah ya. Meneh ya. Nek pedhok maneh. Dik, kok niku macane mbulet kok niku, Dik. Lah mesti kapan-kapan aku pedhok maneh. Aku pedhokmu kapan? Lah rekaman. Ngonteni rekaman barang ngono Wis kok. ta lah paling lak kepedhok maneh sing gawe maneh. Ya sampai no Parno ngono ya. Iya. Ya ngono Ri ya. Iya, iya. Iya. Hati-hati Ri. Iya, Dulu ngasono obrakan iki. gak apa-apa aku dodol disiplin kok, kaki mbok Lah salah. iya hati-hati kok niku. Sing ngobrak ya kanca dhewe kok. Wis. Ono obrak-obrak kan ya. Mas permen.
Oh, lho, Tin. Lho, Cari, kok sampean dodol rokok ta? Iya, wis. Mangane tak delok-delok mangaman kok ndiluk ae. Bisa jane aku izin tak kuat-kuatno. Lah apa? Perkara Saingan, biyen kanca lho. sekolah lah gak apa-apa ta. Saingan berat aku dodol iki. Lho, ambek sapa? Lambek Tris iki. Tapi dhek dodol Mojokerto. Sampeyan ya apa ya, Cari? Lulusan sampean ku apa kok dodol rokok? SDM. Lah sampean gak nerusno, jan Nah. malah nang montir. Nah, terus ya apa misalnya keadaan kayak gini terdesak ya. Oh. Teko ekonomi. Wis gak apa-apa, Cari. Ya sambil golek penggawean sing tetap ya. Iya, apa ngerokok? Kayak sampingan. Kon ngerokok? Enggak, aku mah jangan itu permen lah delok lu sampean. Kene permen ya eceran, Tin. Iya. Jagane arek siji lah kan gampang bojokane. Oh, permen ya diecer. Heeh. Ana Cari. Kon niku anake sapa kon boyong-boyong? Lah iya aku iki jane ngono susah lho Cari aku iki. Kan dia anak Bingung kok aku. susah ya apa sih? Dudu anakku iki. Heh? Dudu anakku. Kon niku lonceng kon. Kok lonceng sih? Lancang kon dudu anakmu kon gawa ngalor ngidul lah masuk angin arek. Ngene lho aku beneran ya medhuk sampean. Sampean gak duwe keluarga ta? Aku bujang. Oh sik bujang. Iya. Ngene mari Cari tulungan aku. Heh? Tulungan aku. Kok nyabrang ta? Rasamu aku Nyabrang. yuyu kangkang ngono ta? Lah apa aku wis kulino nyabrang dhewe kok. Iya, tolong Gak, apa? aku ki lak wis nyambut gawe sih Cari. Wah, tepak. Nggone perusahaan roti aku dek eno kantor ya. Lho, tepak pindho. Tak turune ijazahku. Barang ngono nduk kono, aku lah kok lancang sih. Lancang ya? Iku apa nggawa mulai arek bayi iki. Wah, kon niku ya apa yen gak iku anake wewe gombel. Kon Lah gawe. apa wong arek bener ngene. Sing Barang delok tak iki. gawa mulai lha delok apa lho. Wah, ayu. Ayu wedok Yari. Iya, ayu ya wedok. Lah ya barang tak gawa mulai tak jerakanku ngamuk-ngamuk Yari. Oh, ngamuk-ngamuk. Curiga ngono ta? Iya curiga. Diarane aku ki seneng mbak anake ngono lho. Wah, kon niku ya apa kon nggo perkara nyambut gawe enak-enak ono persoalan. Ya malah aku diusir ya Cari, aku bingung aku gak duwe jujukan ya apa aku ki. Lah njujuk kok rumah miskin ngono. Rumah miskin, melane aku njaluk tolong sampean iki Iya, iya. ya. Jaluk tolong. Ngene mari Cari aku nono mari arek iki. Lho, kok lakoni? Iya. Aku nutupi. Sama ngakoni bapake ngono lho. Wah, motin. Wah, Alah, aku sementara. nutupi gedek bolong gak kober. Nutupi bayek. Alah, monggo temen sampean ya gelem ambek aku. Gak ngono nih arek iki ya apa ya pamane tak tutupi ya apa? Ya gampang, wis tak pokoke Iki beres. bakul-aku lak cilik rokok iki. Iya. Terus? Lho gampang meneh tak gedekno. Kok niku rokok cilik gak ngentekno rokok gede. Oh niku ya apa sih? Ditambahi dagangane aja ngene. Oh, supaya gede ngono dagangane. Lah iki ya sing gedhe ngono lho. Iya, iya. Pokoke biaya teko aku, pokoke sampean gelem lho ya. Temen ta? Iya iya. Jenenge sapa? Jenenge iki Lastri. Lastri. Iya. Nah jenengmu tetep ini ya. Iya tetep jenengku. Lastri arek iki wedok. Lah wedok. takoni upamane, lah maratuamu jenenge sapa? Ngomong Bejo. Bejo. Oh iya iya yes. Temen ta? Temen lho janjimu ya. Oh ya. Heeh. Jenenge Pak Basman. Apa Basman? Iya pabrik roti lho. Iya taruh aku. Iya Rono. Iya iya. Temen lo Cari ya. Iya iya. Monggo. Lho, Kula Pak. lah apa kon balik? Heh? Lho, sampean niku pun murang-muring rumiyin ta. Apamu sing kari gawa nak? Heh? Lho mboten enten barang Butuh apa kon? Butuh duit akeh. Kamu balik ini. Pun cukup. Ngare sial pabrik iki. Ngerti Kula kok? jenenge genaken, Pak. Ngenani apa sih? Sampean niku pun murang-muring. Ah, terus ya apa ya apa? Laren iki enggak ada bapak. Heh? Enggak ada bapak. Temen tak kon iki? Nggih saestu. Karo rek. Mane kesusu mawon. Kurane anane di bapak nak. Lah niku napa teng jaba? Kene lho, Mas mlebu. Monggo monggo. Nggih, Mas. Nuwun. Sampean malah nyeluk Mas. Waduh. Mas perimis. Bojone kok watu hitam. Ini mulane kon nabrak oleh bojo kaya areng setingkul. Nggih, Mas. Anu, Apa Mas? sampai budi. Apa, Mas? Boten, monggo. Pinarak. Mas, Napas wis nutup-nutup kena. lagi monggo pinarak, Mas. Sun. Sampai niku pun kebeneran, Mas. Napa sing lho niki? Sampai niku wong tuwa. Nggih. Nek diajeni niku mon ngoten carane. Nggih. Lah napa sampean bojo kula sampean usir-usir?
Anane klosir kula di salah paham. Salah taham curiga sampean nggih. Nggih. Sampean mboten sumrap kula nek bojone arek wedok niku. Mboten ngrenos. Mboten ngertos. Mboten ngerti lo taboki kapok sampean nggih. Iya, Tin. Iki bojomu temen, Tin. Iki bapakne lare niki, Pak. Ngono kon ben gak ngomong, Tin, kon Kula niku. wedi sampean murang-muring mawon. Lah, saniki kula takon. Nggih. Mas nggih. Nek pancen iki bojo sampean. Sinten sih jenenge bojo sampean niku? Oh, bojo nek dites. Testing gak oleh. Wong testing gak oleh. Jenenge Tini. Sinten jenenge? Tini. Oh, Tini. Lah anake niku lanang apa wedok? Wedok. Jenenge sinten? Wedok niku Estri. Nggih. Jenenge? Jenenge. Lastri. Cocok sing. Lah ya napa kula bojone? Lah bapakne Tini sinten jenenge? Bejo. Bener ya. Ya napa mboten kaisinan sampean? Nggih, mboten. Tin. Ya napa, Pak? Ya sepurane Tin ya, bapakmu waktu iku malah erosi ta. Emosi. Pak. Oh, emosi. Ya, Pak, Dik, Dik. Erosi ya. Wis jan mlebu kan mangan. Kenapa-napa, Ta? Gak wis. Kon balere mana, Nak? Nggih. Bojomu cak nyambut kene, Nak ya. Nggih, matur nuwun, Pak. Pokoke kon ngedol motor lho, Nak. Kon nyopir motor lho, Nak. Nggih, Mas. Waduh sumbung. Masya mlaku ngono ya kaya. Pak, Lho, kono iku ya apa, Pak? Mulan tah wong iku mikir dhisik. Kono iku tua-tua sembrabas kakek nyolong beras iki apa bener. seneni maneh rek aku. Ya, apa sih aku iki? Apa, Nak? Arek wedok kok ana bojone. Kok malah aku diusir-usir penono do aku. Ana bojone arek wedok iku. Ya arek ana bojone. Lho kok gak ono ya apa sih? Bojo ndi maneh? Lah ya ana bojone tangga. Lho, ana. Oh ya ana do jero. Lah iya lah ono sih. Iya ana do jero. Wis teko sih. Wis teko. Wonge dhuwur apa ndek? Lho wonge dukur, ireng. Lho, Ireng bles. penomulan aja kacamataan ta. Lho, wong ireng bles kuku-kukune ya ireng. Untune ya ireng. Bles bolos. Ireng bolos wonge. Pernah iku keliru, Rambute Pak. ireng motoe. Wong iku gak dhuwur ndek, rambutnya brentik. Oh, apa kon ngawur ae. Wis teko ta wong? Lho wis do jero ya apa? Oh, lho kan. Kon sik kae teko kan. Lah, ayo kowe teko aku ndelok awakmu. Ditututi gak ono sak. Lah aku ndelok awakmu mah durung. Iki lho bojone Iki sapa iki? Iki bapak. Lho kok elek iki? Ya iki bojone lah. Kula bojone anu pembantu sampean. Oh iya. Nek tinggal mlebu nak. Lho, tinggal mlebu nak. Ya apa? Ngono jare kon. Wis purane nak. Kok beli loro belian. Gak ngerti aku tak ngerti. Kula bojone pembantu sampean. Oh, nggih nak nggih. Nggih. Lho saya nak nggih nek sampean iki bojone pembantu kula jenenge niki pembantu kula. Nggih. Kula jeng takon nak nggih. Nggih. Sing genah mawon pun kesusu nak. Kula napa kesusu? Nggih. Bojo sampean iki sinten namine nak? Niku asale biyen niku dugi Lamongan. Lah nggih. Nggih dugi Lamongan terus kula seneng padha seneng terus kula kawin. Mboten ngoten. Bojo sampean iki nggih lah. Nggih. Pembantu kula niki lak bojo sampean ta. Nggih. Jenenge sinten nak? Iku nek mboten salah ngarake numpak prautu. Ngarake. Lho mboten niku nak. Jenenge bojo sampean niku nak. Jenenge bojo sampean niku. Jenenge niki? Nggih. Jenenge sing boro sampean niku. Nggih. Sing kula rabi niku. Nggih. Niku jenenge Oh, bo. Lho gak ngono nak. nggih. Jenenge bojomu lho sapa? Sing enten mriki niki. Iya. Niku jenenge Tima. Lho kon. Menclek maneh. Ya apa rek? Lah anak niku lanang napa wedok? Lanang. Lho kon. Lah jenenge sinten nak? Benu. Lho kon. Tambah nemen. Lah wong tuane niku lanang napa wedok? Jaler. Lho kon. Jenenge sinten nak? Lasirun. Wah, Nggih cocok nggih. Kan mang mulane kon gak medhuk ya aku mencelek kabeh. Cocok kabeh. Oh, apa anu nak? Nak Dulu. Kene. Oh nggih. Masalah. Iki sapa lagi? Iki sapa? Mbok krana aku tak Pan maling. Kenapa, Pak? Hah? Kenapa? Ngene lho nak ya. Saiki ngene ae ya. Kon tak takoni. Nggih. Ya, Nggih. aku takon iku aja sampe kliru salah weso. Mboten. Si bojomu jenenge sapa? Tini. Ya apa? Tini. Nggih. Tima. Aduh, lo keliru lo. Lo waduh. Lah anakmu iku lanang apa wedok? Wedok. Lanang. Lo kerta lo. Jenenge sapa nak? Lastri. Benung. Waduh lo. Lah mertuamu lanang apa wedok? Lanang. Wedok. Lanang. Jenenge sapa? Bejo. Lasiro.
Aduh lho. Wah, yo apa mentrek iki? Lho bapakmu ngomongnya metes lho. Gak cocok blas lo. Lho, Kran. Apa Lho, to? Lho, Sokran. Lho kok kapan? Lho, aku bojoku iku. Wah, duduk. Iki sanes iki. Iki sanes bojone. Bojoku iki. Sapari dodorokan iki. Yo, kene ngomong selama dodorok bojone. Iki gak ada bojo dhewe kok. Iya, Ri. Kan tak kaplok kok tak. Sing asli ku lho bojone. Lho, ini pun gak ada bojo nih. Sapa bojone? Lah, Lastri ning nopo? Yo apa karo di bojo. Nek ngono iki tipu-tipuan ya akal-akalan tok iki nek ngono. Lho, ya apa kok? Panjenengan memang tak akal supaya arek iki balik sakno. Iya, iya. Nyoto-nyoto lek dini panjenengan nemu, dadi duduk olehku. Lek penomen renteng panjenengan curiga ya sapa mau tak rabi apa upamane lho. Lek gak ono elek wong aku bujang dina bujang. Benar-benar iki anak nemu. Iya ta? Aku gak apa-apa nak. Aku kuwatir nek kon berbuat jelek trobo bare anak buruku aku lagi isin. Ngono lho. Boten kok Pak, saya kula nemu lari niku Pak. Oleh nemu ya. Nggih Pak. Taruh ngono bapak oleh bagi bola mang bingung. Iya Re. Ya apa? Ya sini. Opo, we? Ya bayi iki ayo di anu nang kantor polisi diserahno. Dadi nyoto-nyoto lek bayi iki nemu. Iya. Supaya gak ono perpecahan rumah tangga iki, arek iki jange tak rabi. Ya serapi nak iya, apa iya. gak apa-apa. Nangku dijalukno bantuan Sokran sithik barang kon ngebul. Iya, enggak tak, Pak. Iya iya iya. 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 Ya perlu. Kono jomblok main kon. Lah, Kono jomblok main di sini Mbok jomblok. tak bantu rokok, Mbok. iya. Oh, baru rokok. Aku udah rokok batu rokok. Yo, cuma keamanannya anjuk tolong mantri. Iya iya. Nanti mesti. Gak cuma keamanan tuh ae, masih kendaraan dak tolong Nur. Oh supir Nur ini. Iya. Pokoknya Nur tak kayak makan dhewe lah Nur iku. Ngono. Kendaraane ono ya Nur sing nyetir lho. Ayo dimeriahno lah. Iya den Briano. Krewetan gak tahu siapa? Kandar. Kandar. Tapi agak tak kayak pander dhisik lho.